jarwa muda-mudane bangsa Indonesia. Tuk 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 tuk. Nggih, matur nuwun. Kula tak jerak Mbak Eli saya padha-padha bujange. Yeay. Loh, kok bujang niku to, Pak? Nek kali lintang karo mengke Mas Dalang cemburu. Wah, nggih, ngono kok nek cemburu bandinge apa-apa ya, Pak niku. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Lisa, Mbak Tati, Mbak Lintang. Mbah nuwun nika saged Mas selamat. Kiswan. Sugeng dalu, Bapak. Niki perdana bintang tamu nggon wayangan. Nggih. Sesuk nek terkenal nek diundang Pilangrejo aja larang-larang. Wah, mboten Pak, wong Tapi saiki Mas Mustika ning Mbak Tatin. Ngapa? Ya sip suarane Lintang kalah lho kowe, Tin. Ya ora. Kalah lemu. Oh, nek kuwi. Ya iso no. Piye tak kepit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngapa? Bangke awek, bangkeane nawon kemit. Nek aku, nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyernak kelung krahlan lasu pira-pira iki? Loro-loro. Elisa Genti, aku pengen krungu suarane Lah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi, ayo. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke. Aja lali gregele. Siap. Kadepe rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge.
Sudah Kres renang. lagu. Terus Tangannya. ngaku sundul yati. Sip ta? Saya buatan Pak. Oh, saya nama saya. Wah, saya nama saya. Ya, balik ya. Omonganmu kepenak nih kok. Rasaku deg-degan to, Lis. Apa saya? Kowe meni piye? Piye mau Elisa meni piye? Sae po Sae sae. no. Terus bar kuwi monggo. Bapak ibu dulu Ya sae. Elisa monggo piye? Sae po napa sae lho, Bapak Ibu Monggo sae. ndang mangkat kono. Heeh. Den aku ki sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. siap. Amin. Bapaknya loh, tiang saya tau. Ayo, Ya Mbak Lintang ya. Iya, monggo. Duet kalau Giswan. Ni ujiwati yen angga ketlati anjinjit alisi sesaba wani lancir kuning ngang sama Sinawang yen ngujiwat pamikir tan kuat kaya arep niket Yo yo. Sing ngendang wis kaya umur 80 tahun. Ya ora. Koteng. Engko rampung wayangan melu aku teng nang Sapa? Budi Kelir. Jenenge sak gonteng. Oteng. Koteng. Oteng. Oteng, Saya oteng. tahu kerungu koteng. Oteng. Ngomong kono sesi perkenalane. Perkenalan nang Budi Kelir lho ya. Tak kekrek. Sio-sio. Areng apa kae? Ora masih kae iki sik laden nyampluk gong. Yo tak kira kok andang gong. Masih iki nyampluk gong. Tak kira Lopez pakai Z. Ora, masih ora sengaja. Among tansah tak lalekke nanging terus Terus lek. Mengke tiba ke Jayawana ya, teman-teman Pawenan. Wah, jos. Jaiwono, ayo notasine dibuka. Kesan pangpuntonku upamane segar ojo ngasih layu
Coba Mas Gading. Jaewono. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Wah. Ora mirang-mirangke aku. Jaewono nanana. Salah, aku terus digrutuk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Keswani ya. Jaewono poyang payungan rasaku. Jaewono kaya gumleyan ragaku. Setunggal dipun minangkani Mas Gading. Mas Gading niki mumpun suasana sampun anget nggih, sampun saya kepenak sekejo. Mbok menawi tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Lurah Pirangrejo menika Bapak Sunaryo saged minggah jelas niku. Monggo ayo srepeke pelok barang. Monggo Bapak Sunaryo. Tutuk, tutuk, tutuk. Jarwa muda-mudane bangsa Indonesia. Tutuk, tuk, tuk. Tutuk, tuk, tuk. Nggih, matur nuwun. Kula tak jerak Mbak Eli saya padha-padha bujange. Loh, kok bujang niku to, Pak? Nek kali lintang karo mengke Mas Dalang cemburu. Wah, nggih, ngono kok nek cemburu bandinge apa-apa ya, Pak niku. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Elisa, Mbak Tati, Mbak Lintang. Nggih Bapak menika saged Mas selamat. Kiswan. Sugeng dalu Bapak. Niki perdana bintang tamu nggon wayangan. Nggih. Sesuk nek terkenal nek diundang Pilangrejo aja larang-larang. Wah, mboten Pak, wong Tapi sae nggih Pak Bapak nggih. mawon. Sae niki. Sae. Sae. Mboten muyuh enten mriki niki pun sae. Matur nuwun niki enten iklan Mas Dalang. Nggih. Ya monggo Pak. Pak. Oke banget niki. Siap. Waduh, sak gepok. Abange mboten sak Iki kok diketoke, ya Pak. ketut ngono lho. Pun. Nek kira-kira kabotan Salah, kula sae mawon sik abang niku. Nggih, pisan niki mengke jenengan buka isine pinten mboten ngerti. Iklan. Lesehan pojok Mbak Puji, alamat di teras toko bangunan TB Langgang Jaya, Paringan, Gojo, Kedung Poh, Nglipar. Di teras toko Wargrosnu Ngawen atau Kidul Pasar Ngawen, Gunung Kidul. Mulai buka jam 5 sampai jam 11 malam. Minta lagu Dewol Gunung Kidul. Monggo. Dibikak Pak. Jangan buka dhewe wong senes hak kula nih. Ben transparan toh Pak. Dibuka. Transparan saniki napa-napa kedah transparan, Pak. Transparan. Berarti 200.000 rupiah. Yang kedua. Terima kasih. Yang kedua, Bumdesma Batur Agung LKD Nglipar dengan unit usaha UPK DBM Nglipar. Ini usahanya pinjem-pinjem nih kita. BMT Batur Agung Nglipar, toko Wargrosnu yang berada di alamat Kidul Pasar Ngawen. Setiap tahun memberikan CSR ke masyarakat Nglipar sebesar 128 juta. Memberikan bagi hasil desa sebesar 42 juta.
Direktur Tukiran, Ketua Penasehat Lurah Pilarjo Sunaryo. Iki enten. Anjir. Dibuka Mbak Lintang, coba biasa buka. Dibuka. Luwih akeh iki Mbak Tati. Ora enek lho, aku ora korupsi lho, iki ora enek lho. Mesti niku sik kecer wau niku mesti. Mboten. 500 Mbak Tati. Oh, 500.000. Terima Ya, kasih. dari Bumdes Batur Agung. Nggih. LKD Nglipar. Oh iya. Iki rada angel iki. Alesa Malika Adiatma. Ajeng nembang Anoman Obong dari SD Negeri Pilangrejo, alamat Pilangrejo, versi Jatilan. Oh Iki nggih. ketoke arek nembang, arek napa? Sinten? Bawa Anoman Obong. Oh nggih. Anak asli anak Pilangrejo. Oh, niki Oh, gali. sinten, Gali Pak? potensi. Alesa Alesa, Malika oh, Aji. Alexa. Mungkin Oh nggih, jenengan mungkin. unggahke. Oh nggih. Siap, siap, pokoke siap. ben boten kuciwa. Nggih. Napa malih, Pak? Pun telas. Jenengan boten? Request napa? Bapak request Biasane napa, nggih Pak? napa? Nek kula lagu wajib, lagune wajib Pilangrejo. Pripun? Lali janjine. Lali Oh, janji. siap. Ayo Jelas. dibawani. Oh nggih. KPR munggah. Nah, ngono. Jas. Ponen Mas Agung munggah, Mas Muryono munggah, kabeh munggah. Bawani riyen nggih. Niki Bawani. ajeng napa Rin? Jadi napa? Oh, lali janji. Lali janji. Lali janji Wah, ini boten lha napa-napa. iki. Langsung jenengan wae spesial. Nek sing bawani dibawani. Dibawani. Bawani. Panjenengan to, Pak? Kok langsungan. Dibawani maksudnya bawani ngoten lho. Nek kula bawa mboten kelangan. Mboten. Milih pundi? Ya milih bawa terus ngenehi. Ora. Ting kowe iki kok gene ya kowe dremis. Ora, aku- Adene kok ngonekke aku. Aku nek karo Pak Lurah iki wis kanca. To the point. Oh, aku- Wis Aku nek Pak Lurah wis dianggep anake dhewe aku. Alah wong lagi pisan rene kok. Ora ya ping 3 aku rene sopan rene. Aku ya ping piro. Monggo dibawani Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa. Oh nggih. Dibawa Tino minggu ki anggitane sapa? Anggitane. Dijlentreke. Sing nganggit kuwi sapa? Ben yo ngerti. Oh iki anggitane iki. Nah, Ha ta? kudu dicethak. Kudu. Ket sing nyetrake Lisa wae, aku Ya. ora beres. Oh lah nggih menika anggitanipun Ki Geter Pramuji Ah, Widodo iya. menika nggih. Tepuk tangan kagem Ki Geter. Wonten griya menika ya. Jas. Lah iki kok uwi ngapa to iki? Wah, wis saking semangate Pak Oh, anake nggih. mengidola kok. Dalange nggih mengidola kok. Ya. Dina Minggu Geter. kang tak anti Ya Mas Kes yo apa lo Mas Kes yo. Ora. Monggo, yo sikis. Tinamune. Piye tipe ramirake? Aku kira tau bawa ngene Kuwi iki ya. dipikir dulu lagi ditokke aja kesusu ketokke. Weh, konsen to, Pak. aku ki tak toke lek ku mikir buri lis. Sak wayah-wayah nek. Sawaya-waya. Wah. Aku penting metu sik pikiran urusan belakang. Tinamune ngoyo Meneh-meneh HP kok. Ah, kowe wae kok. Meneh HP. Jebul mung lali Gergel. janjine. Arep tekan ngendi le bawa iki kene wae. Rasa rono-rono nah. Eneng Wis bintang, kowe gedhe Tin. eneng bintang Kowe tamu aku keringetan. wong tuwa ya paeko. Ya eneng bintang tamu keringetan. Kula seneng nek nganu iki. Wis migren ya. Anane pijarasa maya. Jane sapa to sing semoyo iki? Sesemoyo iki. Sapa ya? Tatin iki sok semoyo. Pikir ngolen Piye? pinter golek alasan. Ya iki aja ganggu to. Pinter
Lintang dong, coba. Lintang. Nganter-anter angan dumo. Jos. Aku wis ora percaya. Ayo KPR. KPR ayo. Mas Agung. Angger di adongi duit kan njuk kaya ulat. Weh, lah ya karang ya iwake nek ana cacing Mancing ya, Pak De. Pak Lurah ngene mancing. duit kok langsung. Tang. Kowe nek nyelok aku aja Pakde. Lah napa? Sapa Mbah? Si Om. Ah, Ketuan kan nomen Pakde. nom-nom nih. Masih Oh, gitu. muda ya, Pak? Iya. 28. Jenengan berapa? Nah, Malah. berarti adikku bapaknya. Oh gitu, Once matur suwun nggih Bapak. Ah, terima kasih. Bapak. Pak kaya modus. Nah. Pun. Wes ra melu-melu Tak saya. tutupane dalangnya tak tutupane nah wis aman. Ampun wedi Pak jenengan, Pak. Napa? Terus siapa lagi? Mas Keswanto, Mas Keswanto. tamu papat. Oh, Iya, cakepane. janjane. Janjane aku Wenengen. gelagatku. Hatiku sana nada-nada tak akhiramu. Terima kasih Pak Dina minggu sing tak tunggu kowe aja ning tawakanmu nganti lingsir saking ini aku kene aku tunggu kowe SMS balesi yen tak telepon malah kok mateni mangkel aku mantan yen cepet kok pipimu mesti tak cium lali sendiri tak ganti alesane Setelah sing ora kelam kadung tentang kowe ora tekan Edian Terima anak-anak. Pak, ini kasih belum Bapak. selesai. Belum selesai. Tapi nanggung Pak. Belum selesai Pak Ah, Lurah. masih sedikit kurang Oh, sedikit banget ya, Tang ya. aja entuk lunga sik. Lumayan lho Cik sak Ceritan. Apa? sak ceritan. Lagu kok ngecerit. Oh ya, setelah ini nanti Pak Agung dari KPR disuruh untuk naik ke panggung. Ini apa jenenge saka Pak Lurah, Kondakan Lurah. Bisa. Nggih, Pak Agung. Agung Setia Nugraha. Pak Agung Ya. setia. Yuk, sapa ki? Apa bareng? Bareng. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu saja nyopiyani. Hatiku sudah mulai kencan karo wanita liya.
Matur nuwun Pak Kang Lurah. barokah. Nggih. Apa Pak De? Ora wae. Alah, kaya meso mampir kono lho, Pak. Oh, digendam. Wah, Karo ibu Yu ya Prasi. idolane banyak sekali kok ya, Bu Prastiwi. Kayak matek aja gendam ya Prasi. Kur meneng wae ya meso dilewati Pak Lurah ya disangoni nek ra pancen idola para pemirsa semuanya ya. Pokoknya Bu Pras TOP BGT ya. Kuwi Apa? Top banget. top banget. Menika menangani Pak Pak Agus nggih. Monggo Pak Agus katuran minggah wonten pepanggungan menika menyapa warga Bilangrejo. Nggih. Yuk. Spote Mas, apa Mas? Sepote apa ayo pelak? Arep apa? Sepot mah dodeng pendonong. Waduh. Kayak Hei! Rasido. Niku latihan kepiye? Wah, selalu mirang trial and mirang error. aku tuan. Drohon. Monggo Pak Gung. Monggo Bapak Mari, Agung. Agus. Pak Agus. Pak Agung. Kleru. Pak Agung. Pak Agung napa Pak Agus? Pak Agung. Bapak Agung. Pak Agung. Pak Agung Monggo nggih. lenggah pinarak mriki Pak Nggih, Agung. monggo Pak. Sugeng dalu Bapak. Menika Jarume sampun. Nun, Jarum oh sampun. sampun Pak. Pun kula jolke beras. Mesake, Nggih. mesake. Oh nggih monggo Oh, Bapak. nggih, monggo. Monggo Mbok Bilih wonten satu kata dua kata dulu monggo. Boten. Pripun Boten Bapak? niki, langsung mawon. Wonten dawuh menapa? Udang kuning. Oh, Podang podang kuning. kuning. Nggih, ingkang nembang sinten Pak? Jenengan kemawon. Oh, Bapak Bapak nggih. Bapak. Monggo. Siap. Mriki Monggo Pak. Pak. Lenggah. Nggih, lenggah piye ta? Maksudnya jumeneng wonten tengah-tengah. Jumeneng ana Nggih. tengah-tengah. Ya, Nggih, ya. lenggah kok ya. Lah sampean ki kok tahu-tahu mak trungul ning kene iki. Wah, lah nggih. Tahun Pak. wingi urung, Langsung podang kuning. langsung podang kuning. Bowo. Iya, iya, iya. Dinding Mas. Ini yogane bagus-bagus enom kabeh. Nggih. Langsung wes diomeli terus. Langsung cul wonten Pak. Cul swara nggih. Nadyan wujud temu manuk. Kayang to? Iki sapa? Kalah kowe. Nggih. Kalah bintang tamu kok ora Oh, iso. nggih. Bintang tamu dadakan kula Pak. Oh iya iya iya. Najan wujude mung kesi kok dadi manuk. Peksi Pak. Agawe taline bronto wes Jan. Nah, goro-goro sampeyan. Lah iki. kula salah napa melih. Kula ket wau mendel lho Pak. Lah iya, iki sengaja. Lah iki. Iki marai slewo. Nggih. Alus. Alus manis tumrap ati. Wes suwe nggon kula lono golek isi podang kuning kok
manuk wis dadi golekan iki kepiye? Nggih. Wah, Manuk jenengan sok digoleki mboten? Wah, sing goleki kathah, Pak. Kathah. Bang pelecet barang nganti goleki. Iya. Seneni terus iki. Ra entuk omong-omongan. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo tugas gue serampung Mas Agung ya. Ayo. Bapak. Nggih. Langsung nggih. Yuk. Nggih, monggo. Esuk awan ning omah wis ora